Aku mogol. Aku Ini sokol. sogol ngarep mogol. Mogol kuwi dagelan Toprak. Lah aku apa? Aku sapa Mas? Pahlawan wedok. pahlawan sapa? Sapa? Pahlawan wedok Cut Nyadin. Mosok Cut Nyadin. Lah apa? Biksu Tong. Liane. Liyane Lah sapa ngono lho? Lah kowe sapa lah Siti ngono lah. Sayu Wiwit saka Banyuwangi. Oke. Nah, hei, wong Swalanda. Iki kandhang ana yo saka Pendekar Sumur Kemuning. Wong Swalanda. Aja wani-wani njajah ning tanah Jawa.